Ora bakal kondo getun buri biyen aku isih legan durung nate ngayahi bebrayan pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehke angel nggonku ngilangake sliramu ana sing duwe aduh lara kudu sambat karo sapa ati kadung tresno lencani aduh Gusti mboten kiyat kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu pilih apa antarane tresno karo loro loro iki wis mesti margo aku bisa duweni Hey.
yongene rasa tresno kadung tak weneke angel wangku ngilangake sliramu ana sing duwe aturono kudu sambat karo sapa lara ati kadung tresno dipenjani boten kiyat kula niki ditresnani jebule malah marani aku kudu pilih apa antarane tresno karo lara lara iki wis mesti berantakan aku wedi yen kanggo jalaran aku wingi ya wos ngerti mas sampean lunga mesti lewat buri cemburu dek rina wengi aku ngejak padu tak turuti awakku orang gagas ana wong cemburu berantakan aku wedi yen kanggo jalaran aku iki ya wes ngerti sampeyan mingi mas lunga palit buri pamit
kok cemburu dek Rina wengi kowe ngajak padu tak turuti awak kuru orang gagas ana wong cemburu. Pamitan yen ngerti mesti berantakan aku wedi yen kanggo jalaran kok cemburu dek Rina wengi kowe ngajak padu tak turuti awak kuru orang gagas ana wong cemburu. Yeah.
katon ninggal aku babara pisan ora kumon dasare ana liyane luwe sangka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane bondo Oh,
kebak tulisan warna abang tondo isih perawan jenenge gubuk asmoro biyen kae tak nggo antum tresno tanpa bantal tanpa kloso hot abote dan taman asmoro gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gak ketrino catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karwo mergo leren nang gubuk asmara Tak.